Pik. Siap. Maju sama takkan. Kanan. Yep. Mas yo pilih aku yo lara to Mas nek. Petruk ki dhuwur, tangane dawa. Umum nek ngene iki apa enek siap gerak, rencang kanan gerak ngene apa enek. Bisa komandane gagar otak lho. Pindah. Pindah, Bos. Sono. Siap, yep. Sono. Rencang kiri, yep. Waduh, saya mau ikan di sini. Lah, tapi itu kok. Iya. Ya, gue di bunda. Ini, ini. Lah, bundamu di mana? Ini. Oh, ya. Dapat pas pilihan ke ini. Kata kerap ya bunda, kok. Ya, no leh, bes, bes. Udah, pidal. Kok, ayo, bes, ya, Pak. Gak cok, omay, angelan. Iya, harap kupi. Tidak. Dadak ngel. Hah? Angel. Lihat. Hah? Oh, kupingnya bosok. Lah. Kamu apanya? Jap-jap ini ngapa? Saya bosok kupingnya siapa? Kuping gue. Hah? Kupingku. Iya, iya, terus iya, iya. Aku ya jadi ya kepingin apa ini raih sopan. Siapa? Oh, militer ini. Nah, militer pemilik abek. Siap, siap. Kipin itu kita bisa jenis mana lo? Itu kan? Sama aja kok pernah. Kita menengok. Oh iya iya. Oh bahay. Kita menengok. Ini seneng gak tuh? Menang, menang, menang. Rakyatnya gini nih, Pak, tutunya ramah ini. Rapopok. Angel. Rasa digarap loh. Cincin demek botol, cincin demek rambut.
Terus diomongke mau apa? Nganek kongbut. Kaya Cina. Kaya Cina piye to? Nah, bahasanya itu loh luar biasa kowe iki. Ayo nih, ayo nih. Kel, kel. Yeah,
anake sapa? Anake semaget cilik yo openi to, tak openi. Lah ngerti cilik gede kok mbok lurus. Oh iya. Ora iso lurus yo, Pak. Wis tuwa mripate rembes ngeyel. Aja ngeyel-ngeyel lho, Pak. Yo ora nyel. Ora iso lurus, Pak, wis siap. Beki, ngakoni yo ngakon kono siap, Pak. Ya. Nek di truk, nek truk. Ngkene. Ki lho. Siap, gerak. Siap. Mari kanan. Beri dong, mulai. Kapan? Mari kanan ke kiri, Pak. Mulai kapan? Pok kiwa, pok ke tengah. Pok nopo kene sih, Pak. Pok kene. Kene. Oh. Beri dong, mulai. Bahasa Indonesia apa? Bahasa Jawa, Pak. Bahasa Indonesia. Oh iya. Beri dong, mulai. Bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Ya jadi kan nganggep bahasa Indonesia piye to, Pak? Pak. Maksudnya ngene iki lho, nggih. Piye? Beri dong mulai satu. Oke. Oke. Siap. Sampai sini paham anak-anak? Paham. Paham, komandan. Beri dong mulai. Satu. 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 Oke. Okay. Yes. Yes, masuk. Maksudnya ini loh. Ritong mulai. Satu. Dua. Tiga. Oh, oh iya. Ngomong. Siapa anak-anak? Iya, Pak Guru. Pak Wale. Siap anak-anak? Siap. Siap. Gret. Ngopo? Larong, Pak. Lagi dimakan loh. Dan dimakan. Semut. Pak. Semak kok di semut. Berita mulai ya. Iya melu. Melu. Baris semut iki pindah baris. Angel. Siap, gret. Mulai berita. Berita mulai. Berita mulai. Satu. Dua. Gas kopi tinggong. Angel ora umum. Ganti dapuan apa piye? Ganti apa piye? Nyari. Iki awak dhewe iki apa? Wis kesel. Wis kesel. Wis kesel. Apa lho? Tapi kan kowe iki lho baris angel ora umum. Ora usah dipikir. Malah kowe yang ora iso mikir ae ngene. Baik. Coba tak tekok sik. Yo tak jawab. Kahanane ngomah-ngomahmu iki piye? Aman, Pak. Yo omah, omah ana omah sing ngendi piye tebok? Lah wong kene duwe omah wae ora kok. Wong nek ngekos ya. Lali. Aku lak gagang tak kere. Gagang kok ngekos to? Ngekos kaya dedet mangan wae rames kok. Rames apa? Rames ki. Lah kahanane kosmu piye, Gong? Wis dibayar taunane? Diusir kon minggat. Lah ngopo? Lah iki ora bayar petang sasi yo. Lho, aja salah akal. Lah kok sak durunge kowe diusir patene sik. Bapak ulangane ora kaya ngono lho, Pak. Lah kowe iki yo wis tak kei duit. Kan bayar kos dibayar ya iki duit ning ndi kok iki duit sak tak tompo kos-kosane 400 ngeki 4000 cok iku opo ono-ono cetak kok mbok joge aku ngopo to ya kono wis wis kuwi ora usah dipikir ya dipikir kos-kosan kahanan koyo ngene kok yo masalah bingung penting iso turu tururan jek ombo tenang wae kowe iso mati yo. Nah, no wong iki kahanan kaya ngene iki ki kudu pinter usaha. Usaha apa, Tru? Usaha me piye? Aku saiki dodolan. Dodolan apa? Dodolan hik. Hik. Hik saiki mbludak wis teko desa-desa. Oh. Aku ndek iki liwat nengge daerah Kartosuro iki enek hik jenenge hik tobat. Hik tobat.
Kata suruhnya nek hit tobat. Wah, aku yo mletek to. Ah. Aku ngerti nek jenenge hit tobat aku terus gawe angkringan. Angkringan apa? Jenenge angkringan kuman. Hit tobat angkringan kuman. Dadi nek sing teko hit tobat, oh nek we arep tobat nang kono nek arep kumat nggonanku. Wah, ndang ditutup ireng. Apa tro? Lah kok iso? Lah isine wong kumat kabeh. Lah kok jenenge he jenenge usaha apa? Ya diganti jenenge. Apa? Ya apa ngono lho. Apa? Apa? Halo, Pak. Sing sekirane kuwi wong meh moro iki lho. Dikasih to jajan lho. Lah iki bapak kok malah pamane wedangan lungut. Lah apik. Bedangan mi mau lho. Kok Cina apa? Bedangan tai tok. Tai tok. Oh, iki kancane tai ti barang iki. Wi teh. Lah sing iki apa? Bedangan kok Cina. Heeh. Wah, ape tenan iki. Bedangan kabeh sopir-sopir iki lho do ngati. Oh, ngene iki Pak. Meninggal. Oh, oke. Hati-hati kok ngelingi pada sopir.